Sing. Ya. Sing keri. Sapa ngomong dicokot rondo iku? Cokot boyo. Ayo, nggih nggih. Ayo Mbak, gatekno sira kabeh. Rikala jamane Nabi. Sahabat tabiin lan para wali. Iku nglanggengaken ngaji. Bojone bojone kathah, bojone setia. Amin Allahumma amin. Sing biasane ora setia niku wong wadon apa wong lanang? Wong lanang. Nak basa mriki wadon apa wedok? Wedok. Sing biasane setia niku wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Sing biasane ora setia niku wong wedok apa wong lanang? Wong lanang. Kek ngapunten, nyuwun sewu, kula ulangi salam sepindah meleh. Sedaya jawab nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Panggung Temanggung. Duh, niki sanes Magelang. Oh, namanya desanya Desa Temanggung. Ingkang kawula hormati Abah Kiai Haji Toha Mansur selaku Rais Syuriah PC Nahdlatul Ulama Kabupaten Magelang. Ingkang kawula hormati Abah Kiai Haji Muhammad Mahfud Nur Misbah. Ingkang kawula hormati Abah Kiai Haji Agus Naim. Ingkang kawula hormati ingkang kawula hormati Kapolsek Kali Anggrek Yatau yang mewakili. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Temanggung, Bapak Muslih beserta perangkatnya, Bapak Kepala Dusun Temanggung, Bapak Muhannif beserta perangkatnya, lan sedaya ingkang tumut hadir ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Pertama, kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng, monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Siang menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat.
Amin amin ya robbal. Niki insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat? Rohani sehat? Dompete? Sing dompete kosong, sing dompete ora sehat, mantuk pengajian kula dongakne rezekine tambah kathah. Dompete tebel, isine duit. Amin Allahumma awan. Alhamdulillah. Kepanasan saged ngaji bareng. Tambah ireng. Apapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Sehat, sakit, sedih, bahagia, susah tetap ucapkan alhamdulillah. Karena orang yang paling bahagia, wong sing paling uripe penak adalah orang-orang yang pintar mensyukuri nikmate Gusti Allah. Ana wong duwite akeh, kaya raya, harta melimpah, sawah di mana-mana. Ngapunten kula ningali jenengan kalih mercing-mercing kaya ngene iki. Nak basa mriki mercing-mercing napa? Hah? Belereng. Kula ningali jenengan kalih belereng-belereng kaya ngene iki. Tapi nggih mboten napa-napa tetep dinikmati alhamdulillah. Napa malih nek napa malih nek ningali semangate jenengan kados ngeten. Ngeten nak jenengan kepengin damel payung, payunge radi ngendhek ngeten lho. Lah ben ngene. Soalnya nek ngeten malah mboten ketinggal sing belakang. Dados napa malih ningali semangate jenengan budal pengaosan kados ngeten. Napa kula kurang mundur paling ya? Saya ora iso ya. Geser mriki kados ya. Mboten mergo panas, mboten. Napa? Ngelak, iya ngelak. Ki urung teko-teko. Mboten nyeten lho Bu. Masalahnya kan niki mengke kan jenengan nyuwune pengajiane lami. Nyuwune pengajiane suwi. Kula harus menghemat tenaga biar kuat lami. Nek kula ngeten. Mengke tenagae ora kuat sampai suwi ngoten lho. Jenengan pengajiane diluk napa suwi? Suwi, nggih pun kula tak mundur mriki. Alhamdulillah. Napa malih ningali semangate jenengan kados ngoten budal pengajian mriki, insyaallah sedaya budal mriki ikhlas nggih. Ikhlas kepengin golek keapian nggih. Mangkat ning Temanggung budal pengajian. Wonge ayu-ayu doyan mangan. Tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange. Ngapunten tenggene mriki wonten sing utange akeh? Wonten napa kathah? Kula dungane mantuk pengajian utange lunas kabeh. Utang niku mboten napa-napa. Sing ora oleh niku utang tapi ora gelem. Temriki basane mbayar napa nyaur? Nyaur. Kadang kan ana wong wani utang ora gelem nyaur, wonten napa kathah? Wong kene ya ana sing kaya ngono. Oh akeh, aku ngerti. Wonge saiki pokoke kudunge werna pink. Gek ngap. Wong sing duwe utang niku tetep saged mlebu swarga. Lho napa nggih? Nggih, pokoke dibayar. Sing ora iso mlebu swarga niku ciri-cirine wong sing nek
mirengaken ceramah, ceramahe ora dirungokno malah nyawang sing ngeteri banyu. Nggih, monggo matur nuwun. Mbak Google iki. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu, ibu, ibu. Ngapunten niki insyaallah sampun kenal kali kula nggih. Sing dereng tepang tepangaken dalem asma Mbak Umi, dalem saking Surabaya. Dalem kula Surabaya niku Jawa Timur, nek Magelang niku Jawa Tengah. Ada beberapa tradisi yang berbeda, ana cara sing beda antara Jawa Timur kalih Jawa Tengah. Bek menawa ada bahasa kula yang tidak sama dengan di sini, kok ternyata tenggen kula bahasane biasa-biasa, tak gawa mriki kok dadekne tenggene mriki kasar. Kawula nderek ngapunten nggih. Itu karena memang perbedaan bahasa. Ngaten nggih. Nek jenengan sampun nate ngaos kali kula, pasti paham ada sholawat yang selalu kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat ini selalu kula bawa, tapi khusus sholawat niki mengke kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Mengke khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Insyaallah mbak-mbak Kasimah insyaallah sampun paham. Mengke khusus sholawat niki jenengan sing fokus, sing khusyuk, sing khidmat. Mugi-mugi sing khusyuk, sing khidmat sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Ala taha salatullah ilahi sallimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum ma bi'alil bad riya Allah. Monggo. Ala ta salatullah
Mugi-mugi barokah bacaan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajahe jenengan iki wajahe wong sugih kabeh. Sugih iman, sugih ati, sugih donya, sugih sak sembarang kalire. Amin Allahumma amin. Siang menika kula jenengan kepanggih teng mriki bukan tanpa tujuan, bukan tanpa kepinginan. Kepinginan ini kula jenengan niki sami mak setunggal pengen golek keapian. Leres nggih Bu nggih? Kula angsal keapian saking jenengan. Jenengan mugi-mugi angsal keapian saking kula meskipun mung saiti. Meskipun cuma sedikit diamalkan niku jenenge ilmu sing manfaat. Gek ngapunten napa malih siang menika kula jenengan nembe mawon napa nek acara biasane mantun riyaden dinamakan halal bi. Nek tenggene Surabaya tiyang niku nek nyuwun ngapura niku ngeten, ngaturaken sedaya kelepatan ngeten. Nek tiyang mriki pripun? Oh sami. Oh tapi wau kok kula kados Semerap Sugeng Riyadi ngeten. Nggih wonten ngoten nggih wonten nggih ngaturaken sedaya kelepatan kula ngapunten sanget. Jenengan Semerap mboten? Halal bihalal itu bahasa apa? Tak takoni maneh. Halal bihalal niku bahasa napa? Bahasa Arab. Pokoknya nek kula tanglet bahasa napa? Bahasa Arab. Ngoten nggih? Ayo. Halal bihalal itu bahasa apa? Arab. Sing jawab Arab kula dongakno duwite tambah akeh. Sing ora melu jawab tak dongakno sandale ilang. Halal bihalal itu bahasa apa? Arab. Ternyata halal bihalal itu bahasa Arab yang tidak ada di Arab. Loh, lah pripun? Nggih, bahasa Arab tapi mboten wonten tenggene Arab. Dadi jenengan nek tenggene Arab Saudi mados acara halal bihalal, mboten wonten. Mungkin ada acara kumpul-kumpul mantune riyaden, mantune bodo, mantune napa nek basa riyaden mriki napa? Riyaya nggih. Berarti mriki mboten ngapak nggih? Mboten. Dados nek pas wekdal mari riyaya niku mungkin ada acara apa ngoten kula mboten Semerap, tapi acaranya namanya bukan halal bihalal. Yang bikin acara halal bihalal nggih menika orang Indonesia. Sinten? Dadi wonten Kiai asmanipun Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Ibu-ibu Semerap Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah? Mboten. Nek Ayu Ting Ting Semerap? Semerap. Nek Umi Laila Semerap? Ngapunten Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah niki dadi dulu Indonesia itu merdeka pada tahun 1945. Di tahun 1948 Presiden Soekarno ingin mengadakan rekonsiliasi nasional, mengumpulkan para elemen bangsa, dikumpulno para petinggi-petingginya orang Islam. Dikumpulkan semua orang. Kepingin nopo? Kepingin kumpul-kumpul mantun riyaya. Akhirnya sowanlah Presiden Soekarno tenggene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Assalamualaikum. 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 Kom. Nah, ono salam dijawab nggih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten napa Pak Pres? Niki lha nggih Pak Presiden to? Pak Pres. Lah apa? Wonten napa Pak Den? Wonten napa Pak Soekarno? Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Pak Soekarno ngomong, "Mbah Yai, saya ingin mengadakan perkumpulan setelah hari raya. Saya pengen sesuatu yang belum pernah didengar oleh orang." Presiden Soekarno niki seneng kali sesuatu yang belum pernah didengar orang. Akhirnya apa? Ngomong tenggene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah.
Kira-kira acara ini dinamai apa ya? Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah mengambil dari bahasa Arab halalun bihalalin, yang akhirnya menjadi istilah acara kulon jenengan sakniki dadi halal bi halal. Dadi acara niki niku gunane nopo? Kagem sing dereng kepangge pas acara niki kepangge untuk saling memaafkan. Intine riyo niku lak saling memaafkan, saling ngapuroni, nggih napa mboten? Nggih. Tapi kadang banyak orang salah mengartikan hari raya. Riyo niku pokoke sing tuku klambi anyar. Riyo niku pokoke sing ngecat omahe. Riyo niku pokoke sing sembarang kalire anyar, klambine anyar, kudunge, sepatune, kalunge, gelange, bojone. Banyak orang salah mengartikan, padahal laisal aid man labisal jadid, walakinnal aid man ta'atuhu tazid. Hari raya itu bukan yang bajunya baru. Tane sing ribet golek kelambi anyar niku wong lanang apa wedok? Wong wedok memang tidak bisa dipungkiri. Bahkan ono wong wedok niku sedurunge poso iku wis ribet golek kelambi anyar. Wonten apa kathah? Kathah, aku ngerti wonge kudunge werna pink. Nggih, pokoke nek ora werna pink ya werna ijo. Pokoke nek ora werna ijo ya werna biru. Pokoke nek ora werna biru ya werna ora nek ireng mboten, ngapunten. Nek ireng mboten. Nek kudung ireng niku berarti wonge sholihah. Kudung ireng, alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gek ngapunten, bukan yang bajunya baru, tapi yang ketaatannya bertambah. Uduk sing kelambine anyar, sedurunge poso wis jaluk kelambi anyar. Pak, aku kepengin tuku kelambi anyar, duwite wis ana apa durung? Durung. Basa mriki durung napa urung? Durung pakai D. Hah? Oh, pakai H. Urung. Ya Allah. Pak, aku kepengen tuku kelambi anyar, duwite wis ana apa urung? Urung. Melebet tenggene poso, Pak, iki wis melbu poso. Aku kepengen tuku kelambi anyar, duwite wis ana apa urung? Urung. Ya, ora apa-apa. Pertengahan poso ditagih meleh, Pak. Aku kepengen tuku kelambi anyar, duwite wis ana apa urung? Urung, ya, rapapa. Sederenge riyo dijaluk maneh, Pak. Aku kepengen tuku kelambi anyar, duwite wis ana apa urung? Urung, ya, rapapa. Hamin 1 hari lebaran ditangleti, Pak. Benjeng ki wis riyo lho. Duwite wis ana apa urung? Urung, ya. Rapopo. Hari lebaran sing wedok ngomong, Pak, dino iki riyo, tapi aku orang gak kelambi anyar gara-gara duwite urung ana. Jare bapake, iya Dek, sepurane ngapurane minal aidin wal faizin. Jenengan bagian jawab, it's okay wae Mas, it's okay. Aku ra. Iki jane jamaah opo? Sallu ala Nabi Muhammad. Bukan yang bajunya baru, uduk sing kelambine anyar, tapi yang ketaatannya bertambah. Sing keapiane bertambah. Sedurunge Ramadan, jenengan ora tahu sembayang. Melebet Ramadan, sergep salate. Keluar dari Ramadan semakin kontinu, ora sampai ninggal sholat. Sedurunge Ramadan ora tahu ngaji, melebet Ramadan ngaji. Medal Ramadan ojo sampai ora tahu ngaji.
ngaji. Ngapunten ibu-ibu mriki sedina sewengi Al-Qur'an dicekel ping pinten? Hah? Hah? Blas. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Ya Allah. Afdhalu dzikri fa'lam annahu. Sampai reken aku mayat ditahlili. Punten nyun sewu, sedina sewengi Al-Qur'an kedah dicekel. Atau nek ora iso maca Al-Qur'an minimal dibaca sak lembar, sak lemper. Basa mriki lembar napa? Lembar, ora lemper nggih. Nak Surabaya lemper, sak lemper. Ora iso sak lemper, sak kaca. Sak kaca. Basa mriki sak kaca napa? Rai. RAI. Nek tenggene Surabaya rai niku wajah. Mriki rai. Ora iso sak lembar, sak rai. Jadi kalau rai saya itu raiku, kalau rai kamu itu astagfirullahaladzim. Wes lajeng, sik. Nek ora iso sak lembar, sak rai. Ora iso sak rai, setengah rai. Napa? Setengah rai. Ora iso setengah rai. Sayat. Ya Allah ngaji sak ayat ya. Ya ora apa-apa daripada ora blas. Ora iso sak ayat ya. Nek ora iso maca sak ayat minimal ambil wudu. Setelah ambil wudu jenengan cekel Qur'ane jenengan buka. Oh sik ana tulisane. Tutup maneh. Ora apa-apa, mes suwe-suwe kan eman. Wis kadung wudu kok ora maca Al-Qur'an. Soale napa? Rumah niku bakale suwung, semerap suwung. Suwung itu rasane kosong, isine akeh, tapi rasane kaya suwung, rasane kaya kosong, mergo ora tau diwacakno Al-Qur'an. Ora ana sing salat ning jero omah niku. Rasane akeh wonge ning jero omah, tapi rasane kaya kuburan, suwung ra karu-karuan. Makane nek kepingin omahe penak, ayem omahe, hawane penak, nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumah tanggamu dengan sholat dan membaca Al-Qur'an. Gek sholat ojo sampai ditinggal. Gek ngapunten nyun sewu, apalagi kemarin Ramadan kula jenengan fokus nanggone ibadah tegene Gusti Allah, poso. Ibu-ibu kalau wingi poso nggih? Poso. Sing biasane ora poso niku wong wedok napa wong lanang? Wong gek kadang-kadang nek pas wayahe poso niku ora mung wong wedok tok sing berhijab, warung-warung melu berhijab. Nggih napa mboten? Tem mriki warung-warunge tutupan. Tutupan kain. Berarti nggen kula Surabaya ketularan wong Magelang. Akeh sing ora poso. Gek ngapunten nyun sewu, kemarin Ramadan kula jenengan memperbaiki hubungan dengan Allah. Keluar dari Ramadan hari raya Riyadin, kula jenengan halal bihalal saling maaf-maafan sesama manusia. Soale napa kadang-kadang ana wong omahe jejer tapi gak akur. Wonten napa kathah? Omahe jejer tapi tukaran. Wonten napa kathah? Kalih tanggane dhewe sledat sledot, encap plorak pecucah prengat. Sing biasane kaya ngono wong lanang apa wong wedok? Bu, kok wong wedok to, Bu? Jenengan kan bolone kula. Ki jawab wong lanang. Sing biasane perengat-perengut wong lanang apa wong wedok? Memang tidak bisa dipungkiri, sing biasane perengat perungut kalih tanggane niku wong wedok. Gek padahal nyuwun sewu awak dhewe ora iso urip nek ora ana tanggane. Gak iso urip dhewe. Hidup itu simbiosis mutualisme, saling membutuhkan. Hitungan tetangga itu berapa? Iki misalnya rumah jenengan 40 ke kanan, 40 rumah ke kanan,
40 rumah ke kiri, 40 rumah ke belakang, 40 rumah ke depan. Tak baleni maneh. 40 rumah ke. Ayo, 40 rumah ke. 40 rumah ke. 40 rumah ke. 40 rumah ke depan. Niku batasane tanggane jenengan. Oh, niku tetangga dekat saya. Kalau misal saya dapat rezeki, tetanggane kudu kecipratan. Tanggane kudu angsal. Misalnya tanggane mertamu, kayak ngapunten, seorang tamu itu juga punya hak. Hak apa seorang tamu? Yang pertama, diladeni. Nak basa mriki diladeni napa? Hah? Nah, disuguhi. Biasanya jenengan nak wonten tamu disuguhi nggih. Kadang ono Bu, wong niku ora ngerti. Ono tamu ora disuguhi. Ya minimal kan apa banyu putih. Loh, kula mboten nggadah yatra damel tumbas jajan, ya minimal banyu putih. Kula nggadahi banyu putih, monggo. Karena tamu itu punya hak disuguhi, diladeni, diberikan perilaku yang baik selama 1 kali 24 jam sedino. Terus nek tamu ning nginep pripun? Batasnya adalah 3 hari. Ana wong liya nginep, batasnya 3 hari. 3 dina tenggene daleme jenengan. Lah terus kalau misalkan dia nginep lebih dari 3 hari, pripun? Jenengan kalau misalkan tetap melayani, tetap memberikan perilaku baik, itu dianggap sedekah. Lah kula kepengin wong iki mulai, kula kepengin tamu niki mulai. Caranya bagaimana? Diusir dengan halus. Pak, sampe napa ora pengen mulai? Iki panganan wis entek kabeh iki. Jajan-jajan pun telas sedaya. Jenengan mantuk. Diusir secara halus dengan menggunakan bahasa yang halus. Karena apa? Seorang tamu punya hak. Punya hak dia dapat pelayanan yang terbaik, apa perilaku yang terbaik. Kecuali tamune nyeleneh. Contoh, ana wong lanang seneng karo wong wedok. Biasanya nek wong lanang seneng kali wong wedok kan apapun dilakukan. Masih ditolak ping 1000, wong lanang nek wis kadung cinta karo wong wedok, tai kucing rasa coklat. Nggih napa mboten? Oh, berangkat terus wong lanang nek wis kadung seneng karo wong wedok, berangkat tenggene griyane. Kepengin misale ana wong lanang seneng karo wong wedok jenenge Umi Laila. Misale ana wong lanang seneng karo wong wedok jenenge yes, Umi Laila ra apa-apa Umi Laila, misale Umi Laila, misale. Ana wong lanang seneng karo wong wedok jenenge Umi Laila. Tanpa ada maksud tujuan yang baik, dengan niatnya mau nggudo-nggudo, mau ganjen-ganjen, mergo seneng. Saya, ojo saya ki Umi Laila luar angkasa iki. Umi Laila boleh untuk tidak menemui. Siapa yang menemui disuguhkan orang lain yang ada di rumah itu. Contoh, Bapak Umi Laila atau Mbak Umi Laila atau Ibu Umi Laila atau Buyute Umi Laila. Ngoten, boleh disuguhkan yang lain, boleh untuk tidak menemui, asalkan seorang tamu punya hak perilaku yang baik dari sahibul bait sing duwe omah. Bu, perilaku yang baik selalu akan mendatangkan kebaikan. Nggih napa mboten? Jenengan nek apik kalih wong pasti diapiki kalih wong. Setuju? Nek ana wong elek karo wong pasti baleke ya elek. Nggih napa mboten? Ana wong karo tanggane apik, oleh rezeki tanggane diparani, oleh rezeki tanggane dikei, oleh rezeki tanggane kecipratan. Kira-kira nek tanggane oleh rezeki jenengan kecipratan apa mboten? Kecipratan. Ana wong pelit juara internasional, Masya Allah. Dijaluki sumbangan nangel. Ngapunten, ana masjid, ana kota infake ora diisi. Kadang kan wonten wong medit kaya ngono. Tenggene mriki wonten wong medit napa mboten? Wonten apa kathah? Sing biasane medit wong lanang apa wong wedok? Wong wedok, wong ya teko ning kene. Kudunge werna. Bu, ngeten, kejanjiane mau jawabane kudunge werna pink nggih. Pokoke janjiane werna pink.
Ojo jawab warna ireng nggih. Kita baleni maneh. Baleni maneh. Pokoke tak baleni maneh. Jawabannya warna pink. Jenengan angsal menyebutkan jilbab yang lainnya asalkan jangan warna ireng. Kene ana wong medit. Wonge lanang apa wedok? Wonge kudunge werna ngapunten, ngapunten. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Sing kudunge ireng ta mriki ora mek kula tok. Akeh sing kudunge ireng iki ya kudunge ireng, iki ya kudunge ireng, iki ya kudunge ireng. Ki akeh sing kudunge ireng tenggene mriki kathah. Ayo, kudung ireng sing jenengan maksud wonge ning isor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur panggung. Wonge ning dhuwur panggung. Wonge kelambine werna apa? Wonge saiki lungguh apa ngadeg? Sallu ala Nabi Muhammad. Dados hari raya itu bukan yang bajunya baru, tapi yang ketaatannya bertambah. Uduk sing kelambine anyar. Loh, napa berarti hari raya tidak boleh pakai baju baru? Boleh. Wong riyaya niku pakai baju yang terbaik. Lah versine kula jenengan, baju yang terbaik adalah baju baru, kelambine sing anyar. Lah kageme wong-wong sing ora duwe kelambi anyar nggih pripun? Nggih mboten napa-napa. Yang penting pakai baju yang terbaik. Do you understand? Sing penting niku maaf-maafane. Jenengan gayane jawab yes barang. Ya bener tapi do you understand? Yes. Pakai baju yang terbaik. Ora anyar, ora apa-apa. Sing penting kan maaf-maafane. Percuma kelambine anyar tapi mung digawe ajang pamer. Gelange anyar tapi mung digawe ajang pamer. Kelambine ora anyar, api pantes tapi hatinya memaafkan. Karo tanggane akur, sing penting niku nomor 1 maaf-maafan. Nggih napa mboten? Nek wong tuane pinter maaf-maafan, insyaallah keturunan-keturunane ya pinter maaf-maafan. Nek wong sak Indonesia niki pinter nyepuroni kabeh, insyaallah ora ana sing jenenge geger nanggone Indonesia. Wonge rukun kabeh. Do you understand? Kula yakin sing hadir mriki kepengin anak-anake solih-solihah kabeh nggih. Karena anak solih-solihah niku idaman semua orang tua. Semua orang tua kepengin anak-anake solih-solihah kabeh. Dan yo senenge ana wong tua anake solih-solihah, anake apik. Seneng napa mboten? Sore-sore pamit tenggene ibu-ibu, nderek pamit. Badhe berangkat. Lho arep ning ngendi, Nduk? Nah, tiyang mriki nek nimbali anak wedok napa? Nduk. Nduk. Berarti sami Surabaya nggih? Kadang ana wong niku nimbali anake no. Ana sing nimbali kala wingi kula nembe angsal nimbali anake beng. Ana sing nimbali anake weng. Lho nggih niku saestu. Ana sing nimbali anake nok, biasane niku nok, nek ngapak niku nok. Genduk kalih deno, genduk deno. La haula wala quwata illa billah. Nggih mboten napa-napa. Badhe nang ngendi, Nduk? Badhe ning ngendi, no? Badhe berangkat ngaji, Bu. Ya Allah, didelok nyenengno. Wajahe cantik, kelambine apik, akhlake baik. Seneng napa mboten? Seneng sampai digambarkan di sebuah lagu. Bocah cilik, cilik, jajar mare. Mare. Pripun niki sampun napa lanjut? Tasih semangat sedaya. Semerap lagu niki napa mboten? Mengke nek jenengan mboten semerap lagu niki, jenengan tumut selawatane mawon. Sing tumut selawatan kula dongakno iso budal haji. Sing ora melu selawatan tak dongakno wis pokoke urip ngono ae.
Oke, tumut sholawatan nggih. Ya, mados nadae rumiyin sak pinten. Sholli bocah cilik. Sholli wa sallim. Munggah titik. Sholli bocah cilik cilik. Jejer mare sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik. Oke, sholawatan sareng nggih. Cilik cilik jejer marek sandangane resik tumindake becik bocah cilik cilik jejer marek sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik sholli imam Allah sholli wa sallim karena tidak tepuk tangan. Alah alah. Wis telat. Sing tepuk tangan ya kaya wong wedi ngono iku. Sajane Bu, nak jenengan tetep kepengen lanjut, kepengen tetep semangat, sakjane ngeten, bimang qad wahada, langsung tepuk tangan. Baleni apa mama? Kejane ngoten api, bimang qad wahada. Weh, ngono as, ora usah. Mengke kula baleni saref mengke langsung tepuk tangan nggih. Janji pokoknya sing tepuk tangan tak dungakno duwite tambah akeh. Sawahe akeh. Sing ora tepuk tangan tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Tambahi saref malih nggih. Saestu lho nggih. Becek-becek ketitik anak wadon resik-resik cilik
Geseng kono lho. Payunge cumplung. Aduh panas. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pripun niki sampun napa lanjut? Tasik kuat sedaya. Tasik semangat sedaya. Nak kula ningali jenengan asline lho nggih, asline ora tega. Ora tega aku ningali jenengan iku. Kula semerap Bu, jenengan wau wedhakan ke jam pira? Tutuk kene wedake luntur. Padha. Sing penting niate ikhlas berangkat ngaji golek keapian. Nggih ngapunten nak jenengan semerap nek pas wekdal riyadin, nek pas wekdal riyaya biasane ana ucapan, "Bu, ngapunten sanget sedaya kelepatan kula. Maafkan atas segala kesalahan saya." Ternyata minta maaf itu juga ada seninya. Seninya bagaimana? Orang minta maaf itu beda bahasa, beda perkataan, beda arti, beda respon. Coba jenengan pirengaken kula. Permintaan maaf pertama. Sepurane ya, nek aku duwe salah. Nek basa mriki nek napa yen? Nek eka. NEK nggih. Sepurane ya nek aku duwe salah. Niku pertama. Sing kedua, sepurane ya pasti salahku akeh sing ora tak sengaja. Aku ora ngerti, sampean sepura kabeh ya. Enakan sing pertama apa sing kedua? Pirengaken malih. Tak baleni meneh. Sing pertama, sepurane ya nek aku duwe salah. Iku pertama. Sing kedua, sepurane ya pasti salahku akeh sing ora tak sengaja. Aku gak ngerti, sampean sepura kabeh. Penak pertama napa kedua? Penak pertama nopo kedua? Kedua, kenapa? Karena di permintaan maaf pertama, sepurane yo nek. Sepurane yo. Ayo jenengan muni nek. Sepurane yo nek. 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 Iku kan kalau bahasa Indonesianya kan kalau. Maaf ya kalau aku punya salah. Kalau salahmu lah kan awak dhewe kadang ora rumangsa nek salah. Wong jenenge menungso, al insanu mahallul khata' wan nisyan. Kadang ono lisan sing menyakiti hati orang lain. Ada perkataan-perkataan yang kadang kurang berkenan. Kadang ono lisane awak dhewe keprocut ngomong elek. Ngapunten, selama tidak disengaja jenengan nyuwun sepuro njaluk ikhlase mboten napa-napa kecuali memang disengaja. Kadang kan ono wong niku ngomong elek disengaja. Wonten apa kathah? Kathah. Ono wong iku ngejek disengaja. Wonten apa kathah? Kathah. Sing biasane senengane ngejek niku wong lanang apa wong wadon? Wong lanang apa wong wedok? Wonge ya teko nang kene. Wis, ngono ae. Ora tak takoni gawe kudu ngopo daripada aku kenek maneh. Shallu ala Nabi Muhammad. Kadang ono wong niku nek ngomong fitnah kono, fitnah kene, wonten apa kata? Adu domba kono, adu domba kene, kadang wonten mawon. Selalu percaya bahwa hal-hal yang baik, perkataan yang baik yang kita keluarkan akan kembali pada diri kita sendiri. Segala perilaku yang jelek juga akan kembali kepada diri kita sendiri. Niki saestu tasik kuat nggih. Ngeten, riyen niku wonten salah setunggal cerita. Dadi wonten di sebuah kerajaan. Ada kerajaan Islam, ana raja. Biasane raja niku lak duwe tangan kanan nggih ta. Raja niki duwe tangan kanan. Tangan kanan niki sing biasane menasehati raja. Nak carane biasane awak dhewe niku penasehat. Sebutlah namanya. Penasehat ini adalah Slamet. Walid. Slamet misalnya. Temeriki wonten sing jenenge Slamet. Kata. Sebutlah nama orang ini adalah Slamet. Orang tangan kanan iki, penggaweane nuturi raja. Wahai raja,
Ketika kamu mendapatkan kebahagiaan, jangan lupa bersedekah. Jangan lupa berinfaklah. Pokoknya saben sore dia punya jadwal untuk menasehati raja. Sampai suatu ketika ono wong lanang iri karo Selamet. Iri kale Selamet. Jenenge misalnya jenenge Supri. Tenggene mriki wonten jenenge Supri. Oh wonten, ya wis aja Supri, aja Supri. Ana wong jenenge teng mriki wonten jenenge Walid napa mboten? Mboten. Walid iku sing bojone akeh iku ta? Ya wis. Sebutlah nama orang yang iri ini namanya Walid. Iki mak-mak apa ya ro Walid iki? Orang ngerti nggih? Mboten ngerti. Dadi ana film, Bu. Wonten film ana wong lanang brengose dawa, warna putih, ki bojone akeh. Pun lajeng. Nyampe pundi wau ceritane? Kok iso Walid iku lho? Mboten. Ana wong lanang sing siji mau jenenge Slamet, terus ana sing iri jenenge Walid. Misale lho nggih, iki duduk Walid sapa-sapa wis Walid lah jenenge. Walid niki iri kare Slamet. Enak yo Slamet yo, cedek karo raja. Enak yo Slamet yo, dekat dengan raja. Akhirnya apa? Walid punya rencana. Suatu ketika raja sedang sendirian, Walid niki mau marani raja. Disapa, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten napa? Begini raja, saya mau mengatakan sesuatu. Ana apa, Lid? Napa? Oh, Lid niku saru. Oh, ana apa Walid? Napa nek Lid napa? Astagfirullahaladzim. Kan kula mboten semerap yo. Ana apa Wal? Bener ta? Matur suwun. Ki soalnya sebelah kiri ngomong Wal. Lid ora oleh Wal. Ana apa Wal? Mboten raja, saya mau ngomong. Kemarin itu si Slamet ngomong tenggene kula. Mantone menasehati jenengan, dia ngomong tenggene kula. Ngomong apa? Slamet ngomong ini raja. Tak kandhani ta. Raja iku lho, abape mambu gak enak. Abape mambu ora enak. Semerap abab. Abab itu ya habab. Apa? Kalau bahasa sini apa? Abab. Ayo abab pokoknya. Niki lho, niku lho. Ababe raja niku lho mambune ora enak. Si Walid ngomong ngoten tenggene raja. Akhirnya napa? Raja ngomong, "Loh, mosok Slamet ngomong kaya ngono?" "Nggih, Raja. Slamet ngomong kados ngoten." Akhirnya apa? Raja takon ning gone Walid. "Apa buktinya?" "Jenengan titeni mawon Raja, benjing sore nek pas wayahe Slamet menasehati jenengan, dia akan menutup hidung dan mulutnya." Akhirnya nopo? Akhirnya Raja ngentosi Slamet. Besoknya Slamet datang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ternyata sederenge berangkat, Slamet niki mau diundang kali Walid tenggene daleme Walid untuk makan bersama, yang dimana makanan itu mengandung banyak sekali bawang putih. Nek tenggene Surabaya bawang abang niku jenenge brambang. Oh mriki nggih ngoten nggih. Bawang abang jenenge brambang. Nak bawang putih ya bawang. Lah ternyata banyak sekali mengandung bawang. Mangan ra karu-karuan. Mantun ngoten akhirnya nopo? Slamet nembe kilingan. Oh iya, iki jamku iki menasehati raja. Slamet melayu dereng ngresiki mulutnya yang mambu bawang. Akhirnya nopo? Datang kepada raja. Waktunya menasehati raja. Tenggene kanan. Menasehati raja tapi dia agak menjauh, Bu. Orang mendekat. Terus ngomong ngeten, "Raja menasehati dados raja jenengan menika." Rajane ngomong, "Kene nyedek." Nyedek. Nah, basa mriki nyedek napa? Mriki
mriki, sampe nyedak mriki. Akhirnya nyedak mriku tapi kalih nutupi lambene. Napa basa mriki lambe napa? Sing alus-alus. Basa congor. Napa? Kesar. Oh lesan. Dia menutupi lesannya, dia menutupi mulutnya. Ngeten, nutupi lambene ngeten kok dadak raja ningali. Raja ningali nek ketoke nutupi irung karo lambe ngeten. Akhirnya apa? Raja ngomong, "Loh, bener iki sing diomong Walid iki. Selamat iki koyoke ngenyek aku. Selamat iki koyoke ngejek aku." Akhirnya apa? Raja menuliskan di dalam kain. Dulu surat itu pakai kain, Bu. Mantun ngoten kainnya diparingaken tenggene prajurit. Biasanya orang yang dapat kain ini biasanya arep oleh hadiah. Akhirnya raja nulis tenggene kain iki wau diparingaken tenggene selamat. Iki kekno nanggone prajurit. Nanggone ngarep kono ana prajurit sampean kekno. Jukuken hadiahmu. Mantun ngoten selamat seneng alhamdulillah oleh hadiah teko raja alhamdulillah diparingaken tenggene prajurit kok ternyata di tengah-tengah perjalanan ono Walid disopo assalamualaikum sampeyan arep nang ndi Mas Slamet iki arep joko hadiah teko raja Walid ora terima lho piye sih raja iki wis dikandani nek Slamet iki ngenyek. Napa basa ngenyek mriki? Ngejek. Napa? Ngece. Wis ngerti Slamet iki ngece. Malah dikai hadiah. Walid ora terima. Akhirnya apa? Kain tadi yang dari Slamet sing kudune damel Slamet dijaluk kalih Walid. Disuwun kalih Walid. Mantun ngoten Slamete mboten purun. Lho iki hadiahku Mas. Aja dipendet. Iki aku, wes, sampean mengko oleh hadiah maneh. Akhirnya Slamet nggih pun mboten napa-napa. Berangkatlah Walid menemui prajurit itu. Pas Walid kepanggih tenggene prajurit niku dadakne isi surate napa? Tolong bunuh orang yang membawa surat ini. Kapok rasa. Gara-gara perbuatane dhewe. Perbuatan baik akan kembali pada diri kita sendiri. Begitupun perbuatan jelek juga akan kembali pada diri kita sendiri. Lah Slamet menesoe benjenge Slamet menemui raja untuk memberikan nasihat. Slamet boten semerak. Nek Walid niki wau dibunuh. Slamet mlebet tenggene kerajaan. Assalamualaikum. Raja ningali Slamet kaget. Hah? Bukannya sampean wingi wis dibunuh. Loh, enggak Raja, saya dibunuh oleh siapa? Loh, sampean wingi ku nanggone surat tak tulis, tolong bunuh orang yang membawa surat ini. Nang di surate? Surate dipek kalih Walid Raja. Lah kok saged? Terus rajane inget, oh, dadi wingi Walid iku ngomong nang aku, nek sampean iku ngece aku, ababku ambu. Loh, saestu Raja? Mboten ya Allah, mboten Raja. Demi Allah saya tidak pernah mengatakan begitu. Berarti Walid sing mengfitnah Slamet. Akhirnya apa? Raja memberikan hadiah kepada Slamet. Bahkan bukan hanya sekedar hadiah. Slamet diangkat. Lah, nggih ngapunten Bu, kula lho nggih cerita ngoyo-ngoyo, cerita ngotot-ngotot. Ana sing kaya ngene. Ya ora apa-apa. Mergo pegel, ngantuk, awan-awan pancen penake turu. Tapi jenengan memilih untuk berangkat ke sini. Turu ning gone kene ora apa-apa. Monggo turu bareng-bareng. Soalnya gak ngeten Bu, beda jenengan tenggene majelis ilmu kali tenggene panggen biasa beda. Wong jenengan budal meriki ae wis oleh omah gedhong ning nggone swarga. Budal ngaji sak jangkahan ganjarane omah gedhong nek swarga iku panggonane. Lenggah tenggene mriki lho oleh omah gedhong ning nggone swarga. Engko andai kan ning nggone kene turu.
Yo ora apa-apa, tetep oleh omah gedong kan budal mriki. Apa maneh turune karo ngiler. Tambah tingkat gedonge. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki sedaya dados ahli swarga kabeh. Sing penting kudu gelem ngaos. Jare basane alus. Wong Magelang mriki alus-alus. Sing penting ayo sing sregep ngaji. Soalnya napa Bu, akeh wong saiki ora gelem ngaji. Banyak oknum-oknum menjelek-jelekkan kiai, menjelek-jelekkan ulama. Akeh Bu. Kathah banget. Ingkang boten seneng kali kiai kathah banget. Ingkang boten seneng kali ulama kathah banget. Napa malih sakniki tantangannya berat Bu. Napa? Sosial media. Akeh wong damel berita ora bener tentang kiai. Akhirnya apa? Membuat orang-orang niku berasumsi-asumsi jelek. Kula jenengan ayo tetep didekno atine, didekno imane, ayo tetep menghormati kiai. Ngoten nggih Bu nggih? Amargi napa? Dengan guru saja, kalih gurune jenengan, cara gurune jenengan niki mboten tiyang alim. Misalnya jenengan percaya kalih gurune jenengan, guru ngaji. Misalkan kasarane, semerap basa kasarane nggih. Kasarane gurune jenengan iki mboten tiyang alim, bukan orang alim pun sekalipun, tapi jenengan gadah keyakinan kalih gurune, insyaallah tetap oleh barokah teko ilmu sing jenengan pelajari. Yang penting apa? Awak dhewe tetap menghormati, jangan menghakimi, ora usah melu ngilok-ngilokke. Nggih Bu nggih? Ngilokke napa ngilokno? Nak basa mriki ngilokke napa ngilokno? Ngilokke, wis ora usah melu ngilok-ngilokke. Wes menang wae, nek ora ngerti wes menang wae. Napa malih saniki banyak oknum-oknum sing ngilok-ngilokne kiai. Pokoke ayo tetep cedhek nang gone ulama, tetap mendekat. Kaping 3 wong kang kumpuh. Ayo tetep sregep ngaji. Jenengan semerap mboten wonten lagu gatekno sira kabeh. Semerap rikala jamane Nabi, sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji. Wong kari muni ji ae males, melu muni ji kaji. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi, sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji tansah dadi gegerane insani. Wong mukmin senenge ngaji. Ya Allah. Pripun niki sampun apa lanjut? Lah ngendi tepuk tangane? Ora usah ngeten. Jenengan tomot muni sing keri cokot boyo. Saged mboten? Ayo coba. Sing keri. Oh, koyone kerendan. Cobi munggah saiki. Sapiro iki bingung. Sing keri. Sapiro. Sing keri cokot boyo. Kedukuran ra kuat. Mana. Sing keri cokot boyo. Ngaten nggih, ayo. Sing keri cokot boyo. Ya sing keri cokot boyo. Sing keri dicokot boyo. Boyo sekedap. Urung. Niki jenengan kula uruki riyen, mangke kula pas nyanyi ben jenengan saged muni. Jenengan kan gatekno sira kabeh kan mboten saged.
Ora apal to nggih. Ya mau tak delok ana sing nyanyi ngene. Ya ora apa-apa. Nggih, ora apa-apa. Apal niki waon, burine tok. Mengko ngaji tansah dadi gegerane insani. Wong mukmin senenge ngaji. Terus jenengan sing keri cokot. Ya sing keri cokot. Baya sing keri cokot baya sing keri dicokot. Nah, saniki jenengan dhewe yo. Sing mantep malih sing keri cokot mantep sing keri cokot sing keri. Oh ngeten sakniki kula bagi jadi beberapa bagian, oke? Mriki regu A, mriki regu, mriko regu. Sing nang dhuwur regu C nggih. Nggih, regu C iki regu menek-menek. Ayo regu A, regu A. Sing keri. Maneh, sing. Sik, Mbak. Iki lemes iki regu A iki. Oke, sing ngarep semangat. Sing keri cokot boyo. Bapak-bapak mburi. Jenengan delok iki regu B, ayo. Sing keri cokot. Mantep. Sing keri cokot boyo. Sing keri. Tepuk tangan untuk regu B. Apa iki regu urung mangan iki? Regu C, yo regu menek-menek, yo. Sing keri cokot boyo, ayo. Sing, ya. Sing keri. Siapa ngomong dicokot rondo iku? Cokot boyo, ayo. Bu, Ibu, mungkin nak mantuk ditangani tanggane pengajian oleh opong boyo. Ngomong boyo. Dari umi mau pengajiannya pripun boyo. Pokoknya eling boyo nih toh. Sing penting kula jenengan golek-golek keapian. Ngoten nggih Bu nggih. Ompol-ompol kesaenan di bulan Syawal nggih. Ngapunten nyuwun sewu, kula jenengan kemarin fokus tenggene ibadah, fokus ning gone Gusti Allah, mantun ngoten sakniki fokus ning gone padha menungso. Tapi kewajiban aja sampai ditinggal. Sekolah. Ya lanjut. Masjid tenggene mriki teng pundi nggih? Di mana? Di mana? Di atas. Di atas pundi? Oh, mriko. Kula titip masjid nggih. Napa titip sak sembarang kalire dari kebersihan jamaah. Tapi nek masjid mriki biasanya jamaah sepi apa rame? Rame full nggih. Masya Allah. Biasanya jamaah sing dugi nang masjid nggih sak menten gak kae ngene iki. Kula yakin kok masjid niku biasanya rame pas wayahe riyo. Ngerti aku. Pas wayahe tarawih nggih. Biasanya tarawih hari pertama. Hari kedua jalan ditutup, ada terawih. Terawih hari ke-20 jamaah entek pindah ning pasar. Soalnya arep tuku klambi anyar. Jenengan tingali nek pas wayahe sembayang riyo niku, wah, jamaah wakeh. Nak basa mriki akeh banget napa? Nek Surabaya kan wakeh. Nek akeh banget iku tambahi we, wakeh. Nek cilik banget iku cewilik, nek titik banget niku sewitik ngono. Nek mriki akeh banget napa? Akeh, wakeh banget, akeh pol. Yakin kula masjid mriki jamaahnya pas riyo wakeh to? Kula nderek tanglet. Salat subuh niku hukume sunnah napa wajib? Sembayang riyo niku hukume wajib napa sunnah? Jamaahe akehan subuh apa riyo? Lah napa?
Oh setahun sepisan. Nggih pun, benjing salate setahun sepisan mawon. Ben jamaah akeh. Lho enggak, soalnya kan setahun sepisan sembayang riyo. Alah, kadang-kadang orang mergo sembayangnya setahun pisan, jamaah full wayahe riyo. Napa soale kelambine, kalunge, gelange. Lah napa kok gelang anyar kok tumut sembayang riyo? Soale njaluk sepurane wong sing duwe gelang-gelange akeh iku beda. Seje, aku nyuwun ngapura ya. Ambek kabeh salahku. Pancene aku ket biyen iki ora sengaja. Beda. Nek wong ora duwe gelang, ya njaluk sepurane ya biasa. Sepurane ya, Mbak. Iya. Nek wong gelangan karet, ya njaluk sepurane ya biasa. Sing penting akur, ora usah lah ana ora akur-akur. Sing penting akur sedaya saling memaafkan. Ngoten nggih Bu nggih? Ora ana masalah kali menungso. Soale masalah kali menungso niki radi rumit. Jenengan ibadahnya sae, wis arep mlebu swarga. Dia tong amal ibadahnya sudah cukup untuk masuk surga. Tonggone ora terima. Saya tidak terima. Ibu itu masuk surga. Dia pernah menyakiti hati saya. Dia pernah memfitnah saya dan dia tidak mau minta maaf. Makanya kan penting, jaluk sepuro niku kan penting. Jaluk sepuro niku kan cara ngono kan ngandhap. Napa nggih? Ngedukno ego niki lho. Kagem jaluk sepuro, ora kabeh wong iso. Jaluk sepuro yo sepurane. Ora ana menungso sing iso lepas teko kesalahan. Al insanu mahallul khata' wan nisyan. Sedaya niki ora iso lepas teko luput, teko lali, teko kesalahan, tidak bisa lepas. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya dados ahli swarga kabeh. Sedone husnul khotimah kabeh. Amin Allahumma. Sebab mati suul khotimah niku banget larane. Yen gunungane wis katon zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lamun nafase wis tekan gulu, tekan gulu, tekan gulu. Basa mriki gulu napa? Hah? Gulu, gulu. Lamun nafase wis tekan gulu, iku nyawane bakale melayu, metu. Kok nyawa melayu ki piye modele? Belane maneh. Lamun nafase wis tekan gulu, iku nyawane bakale metu. Diwulang zikir ora ka wektu, lambene ndemble untune. Zikir la ilaha illallah, la ilaha Muhammadur Rasulullah. Maka dengan berakhirnya bacaan tahlil tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Lah kok iso iku lho? Lah pripun niki sampun napa lanjut? Tasik kuat tenggene mriki. Ki saestu nggih. Sampai asar tenan. Nggih pun ten mriki sampai asar kula balik riyen. Maka dengan berakhirnya bacaan tahlil tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Wis kadung ngaten. Sing ngangkat bokongnya sedurunge ditutup doa. Tak dungakno dipangan boyo. Musane kula sing ngomong niki wae lho ibu-ibu nggih, semoga bisa bertemu kula kembali. Insyaallah di tahun depan kula kalian jenengan kepanggih malih di lho amin. Temenan iki. Nggih jenengan dongakne kula tasih sehat. Jenengan dongakne kula dawa umur. Kula dongakne jenengan nggih dawa umur.
lancar rezekine, kathah duwite, lunas utange. Iki samangane utange akeh banget iki. Sedaya soleh-solehah keturunane amin Allahumma. Insyaallah di tahun depan bulan pinten no? Bulan apa nggih? Bulan 6. Hah? Suro itu bulan apa? Ngeten, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Endi suro ndi suro? Oh, niku Jawa nggih. Oh, suro, Sapar, Mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Ngeten napa-napa. Mungkin sakit kepanggih malih di lain waktu, di lain kesempatan jenengan saling doa, saling doa yang baik. Kula ndonga sing apik teng jenengan balik ndonga apik teng kene kula. Ngoten nggih Bu nggih. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, awas jangan beranjak dulu sampai ditutup doa karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat kula, bahasa-bahasa kula sing menawi kirang sopan, kirang pas. Kawula nyuwun agungipun